Atur pambagya welujeng rinengga sagunging kehormatan ingkang tanpa upami. Nuwun para rawuh, para pamirsa, para kadang sutresna budaya. Kagung sumawur putri ingkang satunggal kinurmatan. Langkung rumiyin kita sak keluarga ketoprak cahya mugi. Ngaturaken sugeng dalu sekolah so sugeng hamir sani. Cunduk dumateng pamundhutipun Hamengku Gati ingkang sampun sarebak kalian sutradara ketoprak cahya mudha ing dalem menika mundhut saras ageng kaliwawa asesirah Kapten Lasaro utawi Sadi Bei binarung swanten ing gongso Kyai Madularas kanthi kairing gending pambuka. Kita badhe ngaturaken giyaraning para paraga ingkang badhe nyangkul pakaryan ing dalu menika. Sutradara katindakaken Raka Mas Uwanto Susilo. Pangebrak katindakaken sederek legiman. Pranoto lampu so dekorasi katindakaken Adimas Lopez. Pranoto kelir katindakaken sederek Jatmiko, sederek Janadi, sederek Ipin Baskoro. Pranoto gending katindakaken Raka Mas Subanggi wontening pangliing Suworowati. Katindakaken Ibu Ponira. Karawitan dipun pinisepui Bapa Sulasti. Salajengipun tumapak ing pakeliran. Kelir sepisan gambaraken wonten ing kerajaan Bidir. Siti Soleha katindakaken derek kene Surasni. Patih Aloha katindakaken Adimas Purnomo Sidi. Panglima Aloka katindakaken derek Bambang Indrastomo. Salajengipun wonten ing samadyaning Madyalaga Dokter Salokas katindakaken Adimas Bundan Swasi. Salajengipun wonten ing kerajaan Turki Sang Raja Abdul Aziz katindakaken Sri Warsito Hadi. Minister Sahul Mahmud katindakaken Kiwanto Susilo. Jenderal Muhammad katindakaken Sri Yoyok Kecik. Kapten Lasaro katindakaken Adimas Gowo Kianto. Surah Bayi katindakaken Adimas Bagus Mahindra. Hasan Bayi katindakaken Sri Sahyudi. Siti Rohana katindakaken Sri Chandra Brahmani. Garwa Prameswari katindakaken derek Niken Jamini. Salajengipun wonten ing Dukuh Raya Mbok Sadi katindakaken derek Menik Sayemi. Sadi Bei katindakaken derek Agus Wahyudi. Salajengipun wonten ing Rum Sekutari Resiah katindakaken Sri Cinta. Seirah katindakaken Sri Asih Wijayanti. Ban katindakaken Sri Sri Wahyuni alias Ipit. Pangeran Yusuf katindakaken Adimas Jamin Raharjo. Pinangka panglipuring penggalih Penjan Sami Repat utawi dagelan katindakaken derek Blotong, derek Utik, saus derek Bengek.
mekaten giaraning para paraga ingkang badhe nyangkul pakaryan ing dalu menika kanthi panutuping ngatur Hangesti Budaya Kinarya luhuring misoran bangsa Jaya Jaya Wijayanti widodo nir ing sambikala kanthi sesanti perumrak cahya mudha tansah jaya sepisan jaya jaya ing saklami laminipun nuwun. Thank you.
badhe mangertosi swasana wonten ing kerajaan Widya. Ketingalipun basa Baksi Kadri wonten ing kerajaan Widya, samya dharma bekti napa ingkang dados dawuh panjenengan. Nah, ing sak wanci-wanci wonten pawongan kang bering risak wonten ing kerajaan Widya. Sedaya Baksi Kadri wonten ing kerajaan Widya boten badhe ngakrani sang putri. Apa pancen kaya ngono? Sang raja sedaya kala wau leres tapa ingkang dipun aturaken. Gusti Pakah, kula piyambak nika sampun mangertosi sedaya kapribadi nyatanipun anggen nyengkuyung panjenengan ngasta Bang pengayaan menuju dik. Nyatanipun setya tuku wonten sa panjenengan. Yen pancen kaya ngono rumangsa seneng sajroning ati. Mangerteni ana kabeh para baski. Halo. Anane dina iki kowe kabeh tak kumpulke ana alon-alon kerajaan Bidir. Mergo kowe kabeh karo tajak gecak perang ana ing kerajaan Tosi. Kerajaan Turki sedaya menika sampun siaga jalaran napa dinten-dinten ingkang dipun tempakaken kalian Pakah Hadi menika sampun dipun gladi bab kilorogo. Rak iya to leres saraja panjenengan sampun waskan Sumelang sedaya kathi pasti wonten ing kerajaan Widir sampun kula glendah bab olah melodi menawi penjualan kira pinatus monggo minjang menopong gecak pramonter ing kerajaan Turki boten badhe swara kerajaan Widir arep tumuju ana ing kerajaan Turki iki ngenteni dhisik ngenteni pasekuton saka Turki ora ana liya ya Mister Saul Mahmud siji sing ngongo loro Jenderal Muhammad sing ngongo telu Kapten Lasaru. Kapten Lasaru menawi kula menawi mireng badhe perang kula mboten sabar kula pun kesusu kula kepen ngotot gedhe-gedhe wong-wong saking Turki kudune iki ngenteni ngenteni lenane para baski kadri ana ing Turki mangkaten iki kaya baski kadri Turki padha lena mbidir tumuju ana ing Turki. Oh ngaten. We'll be right back.
kaya widir kudu manunggal ing kerajaan. Widir kudu manunggal. Kaya sono kuduke sirahmu nek pamit.
belum tahu dia. Siapa? Saya orang ngerti siapa aku. Siapa aku? Basin. Apa Basin gue? Gua. Badut. Sir. Senang. Basin. Senang. Basin. Yeah!
sendi, yo sendi. Ini darah tanda. Tolongi kok yang marah ini, marah ini. Apa ya, aku ini Oh.